Ya la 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 la. Tari happy so happy sesarangan para wadyabala bantengan nggih ugi tidak ketinggalan nggih wonten Mami Dewore nggih wonten Mama Jambrute nggih wonten Mami Londoe nggih tari bantengan kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending mama tapi saderenge pun disukani gending-gending ayo panjake sing nganggur nggih digoleki putra wayah Bapak Erik utawi Bapak Vio nggih ditumpakno bantengan nggih kalian disukani gending-gending mama niku wonten pamundutan saking Bapak Erik nggih ngersake gending loro sesikar dados yo yo yo
yo yo yo Ye ye ye. Loro sesigar nggih pambukane gending teng wontene bantengan nggih nggih menika pamungkase gending utawi gending ingkang telahir nggih amargi waktu sampun cukup ayo bantenge ditata maneh bali nang panggonane tak jalukno gendingan berjabar kaya reok setia kawan Sonen Sakti tak karyat loi au la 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 hey ho ya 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 ya
Hei. Oh, ayo, ayo, ayo. Aduh, di. Awas, hei, katanya dia. Aduh, awas mati londo. Aduh, woi, katanya dia. Aduh, ada. Aduh. Ada. Aduh. Oh, katanya dia. Ayo, woi. Ayo, mulai. Aduh. Weh, iya. Aduh, awas. Garis itu. Yo, au. Kate sini yo pore.